ceritane wayang Ramayana ing negara Alengkotiraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si ketek putih sowan paman Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi getih latala alengka diobong tokok pilong ao padha pati nomplong oma gedhe padha dadi areng dosa muga dadi gereng-gereng iyo wae iyo wae ceritane wayang Ramayana negara Alengkotiraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si ketek putih sowan paman Sinta dijak